ilmu kangge tolak sawan tonen tolak santet. Oh nggih, balak. Nggih. Niku wong mas rampangan enten sing tak jikok sing deg-degan ben apa sedulur-sedulur pengen ngapalne ben penak. Nggih, nggih. Niku ngeten. Niku nuwun sewu lho ya senajan to aku bisa baca bismillah, tapi sakrehne niku wejangane riyen niku lek maca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim cuwalik 7 telu luput kang kinarah kena kang nuju. Ayo pagerku Gunung Merapi, latarku segara moncar. Teko dalan, bali dalan, teko dalan, bali dalan, bali ok menyang sing ngakon lan sing gawe saking kuasaning Allah. Lek kapitayanmu muslim mbok tambahi surat Anas kaping 3 falak kaping 11 niku langkung prayogi. Nyapa to kok diwacakne falak Anas? Falak nalika ning ana sirep ana ing tengah dalu kang nalika ning ambundeli muga-muga den udarana. Anas mbok menawa nek Pancabaya gaenane jin tone manungsa ben dilukari. Nek wong Jawa ya mek ngonton kamang colak calik 7 telu luput kang kinarah kena kang nuju ayo pagerku Gunung Merapi latarku segara moncar. Teko dalan bali dalan teko dalan bali dalan bali ok menyang sing ngakon lan sing gawe saking kuasaning Allah. Ya senajan Allah matrah ngoten kok biyen nek marai niku ngaten. Nggih, Mas.